Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-malifu wa syarifu rahimahullah muta'ali wa nafana bihi bi ulumihi bi tarina amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 15. Ndi. Wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun. Bismillahirrahmanirrahim. In antum illa fi dhalalim mubin. In antum ora ono utawi sira kabeh. Sira kabeh sapa? Sira kabeh wong mukmin diseneni karo wong kafir. Iku illa fi dhalalin kejaba ing dalem kesasar mubinin kang nyata. Ayakulu tegese ngucap sapa al-kufaru wong kafir lil mukminina maring wong-wong mukmin. Ma antum illa fi khata'in fittiba'ikum Muhammadan. Ma antum ora ana utawi sira kabeh iku illa fi khata'in. Iku kejaba ing dalem kesalahan, keluputan. Fittiba'ikum ing dalem manute sira kabeh Muhammadan ing Muhammad alaihi salatu wassalam. Koniku wong keliru, wong kesasar melok Muhammad. Muhammad iku arek kapan? Muhammad iku umi katau sekolah ya. Katau sekolah. Watar kimalan ninggal barang nahnu kang utawi kita iku fihi ing dalem ma. Titik al-aswahu utawi kaul kang luwih sohi rupane in antum illa fi dhalalim mubin iku khitabun khitab ngomongi min tarafillahi ta'ala sangka arah-arahe Allah ta'ala lil kufari maring wong-wong kafir. Asline sing paling sohi iku ngomongi Allah nanggone wong kafir, dudu omongane wong kafir nanggone wong mukmin. Iku kaul yang luwih sohi. Kaul asoh iku lawane kaul apa? Asoh lawane sohi. Nggih. Asoh iku lawane sohi. Ma antum illa fi khata'in khitabun min tarafillahi ta'ala lil kufar. Kanau kaya satemene kelakuan iku yaqulu dawu sapa Allah taala. Dawuh ngene, ayyuhal kufaru he wong-wong kafir. In antum ora ana utawi sira kabeh iku illa fi dhalalin kejaba ing dalam kesesatan mubinin aibayyinin tegese jelas. Watakuluna lan ngomong sapa sira kabeh kalaman ing omongan hatta la tu sehingga ora paring sapa sira asotakota ing sotakoh lil masakini maring wong-wong masa sekarang. Masa sekarang wong miskin. Iki kan ayat iki nerangno wong kafir dikongkon infak nanggone wong miskin-miskin iku tapi gak gelem. Kakele mengene jawabe. Umpama pangeran gak ngersakno dikeki mangan, yo gak dikeki mangan, gak dikeki rezeki. Iki rezeki-rezekiku dhewe, olehku nyambut gawe. Tak kena wong. Yo sori-sori aja, sepurane gak gelem. Akhire diomongke karo pangeran, in antum illa fi dhalalim mubin. Wa ta'tu nalanekani sapa sira al-hujjata ing hujjah ing dalil. Iso nantang gawe dalil, gawe hujjah barang. Dalil-dalil. Ama alimtum apa ta ora weruh sapa sira? Annama ing sak temene barang yatlubuna kang dolek sapa wong akeh mingkum sangka sira kabeh. Yatlubuna kang dele sapa wong akeh rupane mukminin mingkum sapa sira sangka sira kabeh fidhohiri ing dalem dohiri.
iku laisa ora ana apa talab apa yatlubuna iku talaban dolek fil haqiqati ing dalem hakikate mingkum sangka sira kabeh hakikate kok ndelek dhuwit to kanggone wong mukmin kok sampeyan niku lho nyambut gawe wae nyambut gawe nyambut gawe waj'alna al-laila libasa waj'alna an-nahara ma'asha nah hari niku gawe gawe apa gawe nyambut gawe aja diwale kaya codot codot iku nyambut gawe ne dalu ya awan digawe turu aja diwale awan digawe bengi bengi digawe awan iku tunggale wong kuwale kliru tapi yo gak kabeh ngono kadang ana wong memang nyambut gawe ne dalu tunggale biasane ana wong delek-delek padha kadang ya ana sing duwe warung memang bukae rada sore sampai dalu. Ya memang nyambut gawe modele kaya ngono. Isuke digawe ngolah panganan. Dadi dianggap dalu iku isu, isu digawe dalu. Salah ngene kok, Pak. Ya mboten, mboten salah. Panjene penggaweane gayae kaya ngono. Cuma kaprai wong isu iku digawe nyambut gawe. Sampai awan. Dalune digawe apa? Waj'alna al-laila libasa. Libasa maksudnya apa? Ya kawe istirahat, kawe dikir, kawe kumpul karo bojomu, kumpul karo anakmu. Maksud digawe wong ku nyambut gawe wae. Kan gak seneng lho. Gak seneng. Masa kon kepengin kerja wae ngono ta? Pasti kepengin prei wae. Seneng dengan nyambut gawe terus karo terus mari ngono karo kumpulan anak bojo. Ya wis seneng kumpulan anak bojo ya nyambut gawe kumpulan anak bojo. Mangkane Kanjeng Nabi dawuh diantarane bejoe menungso arbaun min sa'adatil mar'i siji antakuna zaujatuhu sholihah. Siji bejo kan? Bejo. Terus wa auladuhu abroron. Anak-anake apa? Anak-anake ku apik birul walidain kabeh. Anak papat soleh kabeh, apal Quran kabeh. Gak senengan. Tenang teorinya. Nggih. Wa khulata uhu sholihin. Kumpul-kumpulane wong apik-apik. Iku bejo iku. Aja kumpul-kumpul wong bodho-bodho, nyaute cepet. Jere talim adwal bali di lal jali di sari atun menjalari kebodohan menjalari sifat nakal nanggone sifat alim iku pawander timbangane menjalari sifat alim nanggone sifat bodoh ya jadi kumpul kumpul sing api sing terakhir wa ayyakuna rizquhu fi baladi rizkine iku nenggone wis kadhato lan cara ndelok rezeki. Kadhe wangi sampe dadi TKI TKW barang ya. Kadhato. Sano lho ya, wong TKW TKW ya. Tahun-tahunan gak petuk anak bojo. Tibake engko wis mule bercerai. Lho ya. Kadang sampe tuwek ngono ki cakut mule. Es dalane kene lho ya kaco ado-ado. Engko nang sampean ngene, papaku tangon mule wae ah dadi TKI. Ya kaya menek memang nyambut gawe model ngono. Sing penting apa? Silaturahim sampean, cara saiki komunikasiku ya tetap lancar. Wis dongano wae bapakmu sing dadi TKI TKI. Dipeki diparingi awak. Awake sehat. Rezeki ini lancar, kan ngono ta? Oh iya, sing ditele kan iku wae. Apa maneh? Mule kanggowo ibu anyar, kan ngono kan? Enggak. Mule nggowo rezeki sing akeh, sing ngono ta ya. Sing ngono ta. Engko lakon melu ibu tiri lah kan. Wah, seneng aku melu ibu tiri. Masa ana suami tiri barang kan ngono. Ana ya ayah tiri, ibu tiri, ini suami tiri kono.
laisa talaban fil haqiqah minkum bal yatlubuna balen dolek sapa mukminun ing ma minni sangko ingsun liannal mala krono satemene harta alladika nakang ono apa mal iku fi aidikum ing dalem pira-pira tangane sira kabeh wa ya mal iku mali hartae ingsun. Harta sing nang ngono kon iku hakikate ku nggonku jare pangeran. Ngono-ono dipadoni ngono dikae hujah karo pangeran. Sing kon doleki mobilmu sing werna 10 ono Alphard, Alphard TK ya. Iku nggonku kabeh jare pangeran. Sik ono apa-apane. Kon gak duwe apa-apa. Nggonku kabeh. Nggon nang sampean ngisi bensin nang ngone pom. Crut. Pinten 20.000. Kok enggak bayar? Eh, bayar sih. Adzalillah. Kemarin ya disemprot raimu karo bensin isan ya. Kon jere pele mau jerene ngaji mau kabeh te pangeran. Iya bener, hakikate memang golek pangeran. Kon iku dititipi tok, kon ngrawati. Kayak mana? Kon ngrawati. Pola pikir itu ayo kaya anu lho rek. Kaya tukang parkir. Tukang parkir ku kelangan sepeda sampun nggae, gak sedih yo. Belas gak sedih. Malah dikon gak memule kok. Nggih nggih pun monggo, atas-atas ngono nggih. Atas-atas. Kayak tukang parkir. Kon sandalmu ilang ae mencak-mencak ngono nang yo. Sandal ilang wae. Wah. Sopun. Katik ketemu ngono senggowo tak tukono sandal atimu kan api tak tukono sandal nek lanang tak dadene dulur nek wedok waduh dadene apa bojo jerene konsomu dadene bojo jerene waduh wama antum abidun wama antum utawi sira kabeh iku abidun pira-pira kawula wal abdu utawi kawula iku wal abdu hale utawi kawula wama ilan barang yang milikuhu kang miliki sapa abdu ing mah iku limaulahu krana iku limaulahu maring utawa keduwe bendarane abdu. Fala makolah nalikane ngendika sapa al mukminuna wong-wong mukmin. Lil kufari marang wong kafir la tu'minuna billah. La tu'minuna ora iman sapa sira kabeh billah kelawan Allah. Wala tu'tuna lan ora paring sapa sira kabeh as-shadaqata ing sedekah. Sampeyan gak iman. Iman yo ika, sedekah ika lil fuqari maring wong-wong fakir wal masakin lan wong masakin. Fa kaifa hale kaya apa yasiru dadi apa halukum tingkadane sira kabeh yaumul kiamati ing dalem besok dina kiamat. Kaya apa kadane sampeyan? Iman nang pingiran ika, dikongkon sotako kagelem, dikongkon poso ika gelem, jerene gak kuat, kaya apa rupamu meneh jerene ngono, dikarenane karo wong mukmin. Eh, sing ngono kae apa? Dipondono. Kae apa rupamu meneh ya? Kapan meneh? Meneh dina kiamat. Meneh dina kiamat. Kaya ibu rupane yo gak weru. Iman gak gelem, sedekah gak gelem, wong cengit. Aja cengit-cengit lho, Rek. Malah aku mau maca no, salah sijine ceramah Gus Baha. Wong nek cengit meskipun mukmin gak kira bakal mlebu swarga. Sadis yo. Sadis iku. Wong cengit meskipun mukmin gak kira bakal mlebu swarga. Ngeri ya. Pol ngeri ini. Langsung tali ngono ae. Takut. Soale aku dhewe yo gak gorong iso loman banget. Loman itu durung angel. Mong loman iku enak ngomongi kok. Ayo kita dadi wong sing loman nggih, dermawan nggih, dermawan. Dadane sumbangan. Gimana untuk musala ini?
Ya ini harus kita bahas ini. Urunan nggih. Urunan ya. Ya, urunan. Nah, wingi nanggone masjid Karang Turi ku. Yo gak nyono yo. Alhamdulillah oleh jariah. Jariah teko wong siji. Yo sik keluargaku yo. Tapi itu aku. Oleh jariah uang cash 200 juta. Kau tahu kan, setakat 200 juta kan. Saya kalau punya uang, ya oleh zaman kalau punya uang, ojo tamani teman-teman tare, ya seandainya, iki kesan keras. Sampai Mbah Mudin waktu ngumum, aku sampai nangis-nangis, berderai air mata. Saking senengnya, terharu. Terus aku ngene, dimumuno pas Jumatan. Aku lungguh ngene, Masya Allah. Sopo ya. Karena kan bapak tanpa nama. Dan yo sing bapak tanpa nama iku kok aku ngono. Girangi ngene. Terus tak telusuri dikaji. Oh, Masya Allah, dikaji. Hebat, hebat, hebat. Sangar ya. Jos. 200 juta lho. Iku mau tukono sepeda motor ngono, pecek-pecek ngene iku. Oleh sapirang-pirang iku. Pecek ta iku ya. Apa? Wis yo mulang sepeda ngene iku. Kon tukono dawet ngono oleh sak masjid beki paling ya. Dawet ngono mbok. Lah 200 juta. Wong ngaku ndelok kuis family 100 e gono sing ngono sampe saiki 200 juta. Top survei dang-dang ngono ya. Nah iki wong kafir wis gak iman. Dikongkon sotako kasotako. Lah wis dadi apa rupane? Contone ngene cara kasare, arep mondok. Kon niku mondok nggih? Nggih. Lah iya kon niku lho. Jamaah ka jamaah, ngaji ka ngaji. Kon meneh mule dadi apa? Iki lho, aku tiru iki lho rek, Kang Lono kon, temen Kang Lono kone. Temen. Saestu mboten ngono sampean. Aku meturu kito. Kaya ta? Aku meturu kito. Kang Lono sampean, kan nyindir sampean. Kang ya. Sekolah rok-rok asem. Nggih. Sekolah rok-rok asem jamaah ya suniku ngaji ka ngaji ngaji pisan turu ndinglu ngantu mule kon dadi apa la iki jerene iki lho ya jerene kaifa fa kaifa yasiru halukum yaumal qiyamah. Yaumal qiyamah kapan meni menemu kapan meneh nek wis boyong kumpul nang kene masyarakat. Wong kadang sing jogetu ngene iki ayo mbombowan kok. Iya. Tapi gak kena sambono, kadang kena barokahe, berkahe sapa? Khidmah nang gone Rama Yai. Kadang arek wis duwe siri dhewe-dhewe rek. Ana sing suwe. Ketok gak sepiro tau ngaji nang omah. Dadi dukun. Ini masih macam-macam ya. Ya kan? Dukun. Padahal cara ngaji gak sepiro sang ngaji. Dadi dukun. Ana arek loro digorono. Dumacana Fatihah ping 7 didoni, kate kental bisa nituni. Aduh. Didelen nang ngene morong ngono. Lho, isi ki nang gonang anakmu ombekno. Nek nangis sae-sean gondrene maneh. Mane diombe niku moyo yo gak nangis rek muko. Kental nang. Yo manjene macam-macam lakone wong iki wis macam-macam wis ya. Kon tau ngono yo Pak ngono. Aku yo biyen yo tau rasane ngono yo. Tapi yo yo enggak dukun sih. Yo ajar-ajar. Yo gak ajar-ajar.
biyen niku arek nek keburu arek nek duwe apa iku kekurangan ke kekerasanan bareng iku ditelen nang kamarku ben kamar arane Ali. Ali bin Abi Thalib. Piye niku? Sampeyan delen nggone kamar gitu kamar. Ditelen kamar saya. Aku dikon ngerambut rupane arek Sanawiyah piye. Situ arek Sanawiyah situ areku nangisan terus mari kekerasan terus mondok maneh. Kan wis kekacau jan kepo arek ya. Tapi nanti gue berdua, kecuali ngising. Nah yo, lalu ngising berdua ya apa ya men? Peting-pentingan nanti. Nanti kecuali gue dah. Nanti tak tunggu i. Amal bulu tak tunggu i. Salah si Jinedino dean hari ini loro, loro ya si Jinedino. Ini cerita temenan nih. Loro awe panas, sampai tak tangisi, ya Allah, nangisi, noira ada kira. Bejaman ini kan belum ada HP, HP kan belum ada. Coro hubungan wong tuane ku swangil gak ukuran, segelan iso ukuran wae. Kepo iki ada iki ya. Akhirnya wis coba-coba wae. Yakin maca Fatihah. Tak maca makna Fatihah. Wong arep disuntikno gak gelem. Aku kapan nyutik nukar rompong, aku kata duit. Iya, ada ini utang dengan dokter ngebon nah. Iku bian kan ada Banyu Aden. Nama air minum isi ulang alislah kan Aden ya. Pak Janowis yakin nih, berbekal keyakinan maca Fatihah. Maca Fatihah, sebilah nafasin lah. Yakin is tau beno, umbin izinnya pangeran. Oleh saja mareku wis rada adem. Adem ngeringet. Wah, adem ngeringet. Meringet dalune enak. Tapi gak oleh metu-metu. Menene disambangi bapake. Menene. Diceritane mau jere awakmu lara nak, jerene ngono. Enggih, Pak. Dirambut karo cabut tanul. Napa disubuk yo rambut tandir anu. Mboh. Pakat tadi dukun di bae. Iya. Pakat di bae. Apa deke amplop barang ngono re mosok. Mesin iki mboten-mboten estu, mboten-mboten ngono. Mboten. Tak delok kok lemir ngono ya sih gak usah. Nanggung kabeh. Enggak. Biyen niku nggih kurang kenal yang namanya amplop-amplopan ngono. Isin ya. Nah, kene saiki dikek ngono kan wis wis kating ngeten-ngeten bareng sih kating po. Kan anu kating ngeten-ngeten kok napa. Ngono nek saiki kan ngono gayae iki. Apa sih? Mama iki ngeten-ngeten, tak saiki bolong ya, Mbak ya. Saiki bolong. Terus endi terus sih? وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ فَقَالَ جُرْدَاوُ فَبِأَيِّن مَكَ فَبِأَيِّ جَوَابٍ مَكَ كَلَامَن ndine jawaban tahlusuna selamat sapa sira min umuril akhirati sangka urusan-urusan akhirat wal adabi lan siksa ayo jawab apa kon jeneng dikene karo mukmin jawab apa sampean meni takoni karo pangeran. Pakol lancur dawuh sapa al-kufar wong kafir fi jawabil mu'minina ing dalam jawabe wong mukmin. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Wa yaqulun lan ngucap sapa kufar. Mata iku ing dalam kapan hadzal wa'du utawi iki janji. Utawa iki ancaman yo kena janji yo kena. Ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku sadikina wong kang temen. Kapan sih? Nek kon temen, kapan ngomong ngene pangeran? Nakoni aku kapan sih? Ngoti-ngoti. Dikece ngono to le wong mukmin iku. Ai fi ma ing dalem barang kultum kang ngucap sapa sira kabeh ing ma min umuril akhirati bayani sangka urusan-urusan akhirat. Wal adzab lan siksa. Pakola lanjur dawuh sapa Allah taala mujiban hale kang jawab lahum maring kufar min tarafil mukminina sangka arah-arah wong mukmin
ma yanduruna illa sayhatan wahidatan ta'khuduhum wa hum yakhisimun. Dibaca yakhisimun kene, dibaca yakhisimun ya kene. Ma yanduruna orang nunggu sapa kufar. Ma yanduruna orang nunggu sapa kufar illa sayhatan kejaba ing sentak utawa nafkhah ing sentak wahidatan kang siji tak khuduhum tumrape ngenani apa sayhahum ing kufar wa mutawi kufar iku yakhisimuna padha para padu sapa kufar. Qala dawu sapa Ibnu Abbas ini Ibnu Abbas Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma. Al muradu ta kang dimaksud minas sayhati sangka lafal sayha illa sayhatan iku an nafkhatul ula tiupan kang pertama. Ayah tasimuna tegese padu sapa kufar fi umuri dunya ing dalam urusan-urusan akhir urusan dunya. Minal bai'i sangka adol tinuku wasyira ilan jual lan tuku. Minal bai'i sangka dodolan wasyira ilan tuku. Waya takal lamu nalan podo ngomong-ngomong sapa kufar fil asfaki ing dalam biro-biro pasar. Wal majalisi lan biro-biro majelis. Santri aja ngomong majelasah ya, majelis. Alhamdulillah kita diberi kesempatan oleh Allah di majelasah yang mubarakah ngene ya. Santri aja ngomong majelasah. Karena bahasa Arab majelasah itu ndak ada. Yang ada itu majelisun. Majelisun, majelisun. Ijelis, latajelis. Nek majelasah itu gak ono. Santri ngomong majelasah. Majelis. Nggih. Okay. Eling-elingen. Ini mau fil majalisi dalam bira-bira majelis. Qara'a maca sapa Hamzah tu Hamzah bisukunil kha yah wa takhfifis sad berarti yahsimun. Ay yaglibu tegese ngalahaken mentho menonjol. Sapa ba'duhum setengah kufar ba'dun yang setengah bil husumati kelawan para padu. Wa qara'alan maca sapa al-akhuruna pitas titis sodi kelawan tas titis sod yakhis ayah tasimuna tegese poro padu yakhis simun waruwilan diceritakan diriwayatakan apa anan nabi ya saat temani kanjeng nabi alaih salatu wassalam iku kola dawu sopa kanjeng nabi latakumanna sa'atu latakumanna yaktine jumeneng temen apa sa'atu kiamat. Wakot nasaroh hale temen gelar sopo rojulani wong lawong luru saubahuma ing pakeane rojulani yatabayani hale adol tinuku sopo karuni rojulani fala yutawiyani mongko orang ngelempit sopo karuni rojulani ing saub palyamutuna palimati sopo rojulani fajaatan hale ngaget. Ngerti ya? Ngerti ya? Ono umpamane ono wong luru gelar pakaian no pasar no pasar kok ngerti dino iku nek dino kiamat dino kiamat wis gak iso bali wis langsung mati ngono karena kiamat kan tekane ngaget fajaah kon katumun kon pengumuman makane aku ngono film kiamat 2012 iki lho yo. Ana kan wong luar kiamat 2012. Aku nek kudu guyu yo, Wan. Pelane apa? Wis ora kiamat. Si ana wong selamat sak kapal. Panjene film yo. Panjene film. Yo apa-apa wong film. Tapi ya lucu lah. Wong kiamat iku tekane ngaget. Terus kadhe ana pengumuman-pengumuman. Mosok mudin ngumumno nang masjid. Para bapak, para ibu, saniki wektu kiamat. Mosok ngono yo gak. Ngutekane ngaget kok. Sampai umpama ana wong wedo meteng tuwa, meteng nang ngene. Tekone kiamat ngaget iku langsung lahirno. Mecotot langsung. Ibarate kon bonceng bojomu meteng tuwa liwat dalan gowaena. Yus mana nang ngono wis. Langsung bersalin nang ngono. Mecutut ngono langsung.
Nah iki ana wong loro. Ibarate ana wong loro dodolan nang pasar. Gelar kelambine meru kiamat, langsung mate. Saking ngagete lho. Mangkane kan sampean kudu sering ndonga. Ndonga supaya digampangno, dikaya aman waktu haulil kiamat. Soalnya dino kiamat itu kan gak harus ya. Sing pasti dino Jumat, Mbak Firwayatin. Makanya ake sing ngomong, neryoiku dino Jumat, ya pare karo kiamat. Memang benar, waktu lu atin koribun kan, segala sesuatu yang akan datang itu kan semakin dekat. Ya benar, gak salah ada film, kiamat sudah dekat. Ya gak salah. Ya gak salah, ada gak film, kiamat sudah dekat. Kabeh waktu lu atin koribun, kabeh perkara sing barang sing bakali teko, itu ya tambah apa? Tambah pare. Saya ki kiamat tambah dekat enggak? Ya tambah dekat. Kalung piro? Ya sak detik tambah sak detik, Tunggale nyiduk banyu laut. Banyu laut sampun akeh. Konsesi nyiduk sak canting. Kalung enggak? Kalung, kalung piro? Sak canting. Lah nggih. Tunggale ae banyu laut kon idoni du. Tambah enggak? Tambah, tambah sak piro? Sak idu. Padha karo kiamat tambah parek, tambah parek. Cuma tanda-tanda ya wis akeh dina kiamat. Di antara ini, ake maksiat, maksiat wis merajalela tanpa tebeng aling-aling. Ake saiki nggih, wadabol. Ake wong kang nglakoni poso, jerine Islam, agamamu apa? Islam. Poso mboten. Mboten apa? Mboten kuat. Panjenengane kon gak tahu, kon kemen gak niat. Tunggale ana pepasan, ndi? No, pinggir-pinggir iki. Aku apa ngisi bensin di stop karo wong bong. Papa pesen Mas Pak, Pak. Ana apa? Enten kifaya Pak jerene. Dadak kifaya apa sampean? Warung dikrondongi. Aku apa tuku bensin di stop. Sipas Pak jerene. Lah sing kebetulan sing nyetop iku tukang, tukangnya kenal aku. Sipas Pak. Enten apa? Sipas. Ku enten kifaya Pak. Lah. Ya ake sikil-sikil ngono, koreng-korengan bareng ngono sikile. Nung ketok sikile tok. Angge. Amangkane isin karo barang sing ketok, kasih piro isin karo barang sing gak luwe, gak ketok. Sampeyan wedi karo macan kan? Wedi. Nek sampeyan yakin wedi karo macan, aja tak macan. Suarane macan suarane tok. Wedi kan kon? Wedi. Nek barang jenggelek rupa macan, gede kadang kon gak wedi. Macan di air keras. Kawedi kan? Kawedi mangkane kurang yakin. Tandane kiamat maneh, apa maneh? Akeh wong wani, akeh anak wani karo wong tuwa. Akeh anak wani karo wong tuwa. Akeh nggih? Akeh. Diantarane apa? Wong tuwa mondono anak. Sing dipondono. Kaya apa? Kaya apa? Iku Abdul Qofa. Dikongon ngaji. Tidak jamaah. Kusik. Iya iya. Engko aku jamaah iya. Di antaranya ku biyen. Apa biyen? Ana anak wani karo wong tuwa. Saiki wis akeh. Di antaranya santri dipondhokno. Dikon ngaji. Dikon jamaah. Ternyata apa? Wayang ngaji adep ngetan. Wayang ngaji kemerecek kaya keting. Nggih, sepurane cuma aku terus ngomong rek sepurane nggih. Nggih. Lah iku diantarane. Wayang ngaji ngrasani sing ngaji. Dirasani iku lu ngomong apa isi, ngomong ae ngene kamari-mari jerene ngono. Ya wis gak apa-apa. Iku diantarane wani karo wong tuwa. Lah kok nek diwedhurna maneh, wong tuwa iku ana loro majazi karo hakiki. Are saiki cara hormat nanggone guru. Aduh, aduh, aduh kan. Ya. Gurumu iku sak kelawase lho. Iku ya wong tuwamu, gurumu lho. Sing mulang kon iku gurumu. Lan gono mantan. Mantan guru mlaku-mlaku karo pacarmu. Mak ngono. Lho, sinten Mas? Itu bekas guru Mas. Guru jadi bekas-bekas yo. Lakare didono pasar loak ta ya. Guru jadi pasar loak di bekas-bekasno. Guru yo salawasi guru. Sadhuwur apa meneh derajatmu, pangkatmu nang donya, gak iso ngalano derajat gurumu. Gak iso. Salawasi kono bekas.
ana. Gurumu salawase. Nek pancar ana. Itu mantanku. Oh, jece nek mantanku, mantan. Mantan apa? Sebian pernah kita pernah janji sehidup semati tapi karena memang belum jodoh ya sekarang gimana lagi. Ya, mantan ya, mantan. Ada mantan suami, mantan istri itu tak ada. Kalau mantan guru itu ndak ada. Mantan kiai itu mantan kiai saya. Ulah watak mantem ngono kan. Mantan kiai saya jerene. Ndasmu ngono mantan-mantan kiai. Kaono. Kaono itu mantan sahabat, jece mantan sahabat. Dulu pernah jadi sahabat saya, tapi saya dimakan pagar makan tanaman. Pedus we. Pagar makan tanaman jadi. Makanya tekanan kiamat itu ngaget. Terus wakil wis. Isi ku kiamat itu wakil. Tanda-tanda wis wakil. Wis ketok cara saiki. Sing tanda-tanda gede ayatul kubro, alamatul kubro. Iku serngenge terbit dari barat, terbenam ke arah timur. Iku pintu topat wis ditutup. Kon jalu sepuro-sepuro ngini sampai batokmu ana kekeri luru ngene utawa tambah telu barang ngene sakira di sepura karo pangeran soalnya wis ditutup wis cara formulir pendaftaran tobat iku wis gak oleh sampean wis gak ono wis ditutup nah ana kon lomba pendaftaran wis ditutup kon melu lomba ya tetep dikon lomba gak apa-apa tapi gak dibiji gak apa-apa tapi gak dibiji kan pengin ngono kan lah iya pembung gurung ya aku lo mengiling nonton aku lo mau coi kita pelane kau gak nyindir sampean enggak sampean ini ngomong api-api kok api-api sampean aku langsung ngomong sampean iki manusia istimewa lah pokok istimewa boleh gelem mondo gak kabeh arek gelem mondo lan gelem di pondok no sampean iku gelem mondo yo gelem di pondok no ditambah mana kerasan nang pondok kaya kerasan ki sampean ya kerasa sugi kan sugi banget ya iki wis oleh gak kerasa ya gak kerasa kaya apa ya tetep kerasa 10 pertama ya perjalanan menuju ke 10 yang kedua perjalanan menuju kataman nggih nanti 10 pertama iki kan 10 pertama nggih 10 pertama awaluhu rahmah tadi menuju ke kedua. Alhamdulillah Pak, mboten krasa wis oleh 10 tur. Kok krasa apane? Ya kayane gak krasa ya. Ujug-ujug Pak wis 10. Berarti kon hitung ya. Tenang ae, waya hatam-hatam tenang ae. Engko waya riyo lho riyo. Pengen riyo ta? Saiki. Nyemut mercon. Ya biasa sampe nyemut mercon nggih. Masa tak tak delono ngone sampean alo kiriman konco ku Facebook ya gue kirim Facebook biasa nih dor mas urunan tak itu ya oh mungkin ada donatur bisa oh enggak ada ini ono sing tadi nyekel dua agen terus tuku nomor con situ edang rare si sumet kentenan dor arang-arang nggak LPG nih, cukup banget ini. Utawa plastik, tiga kalau share top, turun kayak bensin, mau balong. Iya yuk, enggak. Mangane LPG ku meramas nanti ya telu. CT kan hijau. Soalnya balon yang sering meletus itu warnanya apa? Hijau. Hati-hati sampe. Lagi. Bal yamutuna bali mati sapa khalku faja'atan hale ngaget. Wala takumanna lan yektine jumeneng temen apa asaatu saat kiamat. Warajulu hale utawi wong kot rafa'a. Temen ngangkat teman ngangkat sapa rajul akala tahu ing panganane rajul ila fihi maring cangkeme rajul
falayat amuha, falayat amha jur ora mangan sapa rajul ha ing akalah. Katene mangan dan teko ngaget kiamat. Wis kasih do mangan, lha apa? Matek. Wala takumanna lan yektine mangan lan tine ngadeg temen jumeneng temen apa saatu kiamat. Warajulu tawi wong iku yuski. Awe nginum sapa rajul masya tahu. Ing angon-angone to ingon-ingone rajul. Walayar faulan orang angkat sapa rajul kodamai ing telaman lurne rajul. Wala takumanna lan yektine jumeneng temen apa saatu kiamat. Warajulu tawi rajul ku yarfau ngangkat sapa rajul al mizana ing mizan timbangan. Wala yaqfaduhu lan ora ngedunaken sapa rajul ing mizan. Fala yastati'una tausiyah, fala yastati'una ora mampu sapa kufar tausiatan ing wasiat-wasiatan. Wis gak mampu, wis gak utumon kiamat kok wasiat-wasiatan. Ngomong karo kancane gak kober. Ngomong karo wong tuane gak kober. Paya kiamat kate wasiat-wasiatan barang. Ae layak diruna tegese ora mampu sapa kufar alal iso ing atase wasiat. Wala ila ahlihim lan ora maring keluargane kufar yarjiuna padha bali sapa kufar. Ayang kolibuna tegese bali sapa kufar yakni ngersano sapa Allah idza qomat nalikane jumeneng opal kiamatu kiamat. Layak diruna ora mampu sapa kufar ala syai'in ing atase apa-apa minal isohi payane sangka wasiat warujui lan balik wala yamlikuna lan ora bisa miliki sapa rajul syai'an ing suwi-suwi ape ngaku-ngaku omahe iki bojone iki anake gak kober wae kiamat nafsi-nafsi pisan. Mangkane saiki kon kapan maneh api nanggone wong tuwa gak saiki. Kapan mana kon gak iso nyayang-nyayang anakmu gak saiki. Soalnya menin kiamat itu kon nafsi-nafsi misal. Ketemu wong tuamu nyolong-nyolong wong tuamu ngono ta. Wong kon nolong awakmu dhewe gak iso. Ape nyolong wong tuamu barang. Gak kober. Terus data suci dino kemarin kiamat ketemu artis. Kon jalu tanda tangan kober ngono ta kon? Yo gak kober. Tanda tangan. Gak kober. Aku ngefan. Kakober. Kerasano. Ayang kolibuna, yakni itakom timau. Wanufiqa fissuri faidahum minal ajadathi la rabbihim yansilun. Wanufiqa lan ditiup. Disebul. Apa fissuri semprong. Coro saiki ya trompet. Faidan nalikani nufiqa hum utawi kholku minal ajadasi. Songko piro-piro kuburan waya utawi ajdad ekliru waya utawi nufikho fisur iku an-nafkhotul akhiratu tiupan kang bangsa akhirat waya utawi nafkhoh iku nafkhotul ba'si tiupan kanggo tangi songko kubur wabainan nafkota ini lan iku antarane dua tiupan arbauna utawi patang pulu apane sanatan tauni jarai patang pulu tahun ye? Antara nafkotul ula karo nafkotul saniya patang pulu tahun wafi riwayat lain dalam sijine riwayat al ajdathu utawi piro piro kuburan utawi lafal ajdath iku jamu jadasin jamai lafal jadas waya utawi ajdas iku al kuburu kubur minal ajdathi ila rabbihim yansilun ila rabbihim maring pangerane kholku iku yansiluna padha metu sapa kholku ayah rujuna tegese metu apa kholku minal kuburi sangka kuburan ahya an hale padha urip wakilalan dikatakan lil waladi maring anak apa naslu fulanin anak kang apa aran naslu fulanin kila lil waladi naslu fulanin iki ana ana iki ya cuk kok jurujuk ngono rek dadi metune sampean menen teng nggone kubur yo kaya apa kaya ngono nggih iki metu lucu-lucu ngono. Ai kharaja tegese metu apa walat min sulbihi sangka iko fulan
min sulbi sangka sulbine fulan. Wahtalafalan per sulayanan sopal mufasiruna piro-piro ahli tafsir fi adadin nufahis suri fi adadin nafhis suri dalam hitungan tiupan-tiupan. Kala dawu sapa padum setengah ulama yung fahu ditiup apa sur marrotin kelawan piro-piro ambalan. Setengah mufasir ngarteno bahwa tiupan iki mek ping pindho ana sing ngomong ping pirang-pirang. Nafkhatal fazai siji rupane nafkhatal faza, tiupan kaget, kaget, tiupan shock. Wa nafkhatas soiki, soiki lan tiupan kelenger, mari kaget kelenger, ya. Biasanya wong mari kaget kelenger. Makane aja kanca-kanca aja dikageti, cika apa? Kelenger. Kadang guyon bukan ngawur. Wanaf khotal kiyami lan tiupan tangi. Wakolan dawu sapa padum setengah ulama. Yung fahu ditiup apa sur marotaini kelawan dua kali. Nafkhun suji rupane nafkhun tiupan liso iki kanggo kelenger. Dadi tiupan pertama matek kabeh kon meneh. Semua makhluk hidup mulai zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Muhammad matek kabeh. Mulai cili semut merutu sampai sing gede dinosaurus barang matek kabeh. Juara para urip kon. Kon matek ya, Wan. Cuma ana sing urip meneh. Sapa sing urip? Ana Jibril, Kail, Israfil, Israel. Nek ngene kitab takwa iku lakbar, empat ini cara karane jenderale malaikat. Cara pangkat tertinggi-tertinggi iku, iki papat iki. Tidak mati sih. Tuh mari kita dengan jabut kape, dengan jabut kecuali malaikat Israfil. Masuk sing niup malam mati bisa nih. Ya. Sing niup mana sopo? Nah, pangeran sing niup pun udah. Lo ngawur yuk kayo apa pangeran niup niup pun itu. Gus katanya niup pun lo kontur mereka api surup kape. Nafkhat al fazawan lima. Wakola badum yung fahu marotaini. Nafkhun li soiki wa nafkhun lil kiam. Wa daliluhum mutawi dalili qawlu ba'dihim iku hadis Abi Hurairah ta hadis Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala da usaba kanjeng Nabi ma bainan namkhataini ora wa utawi mongso bainan namkhataini kang ana antaraning dua tiupan iku arbauna tangbulu la lafal arbauna iki karo muhtamil kene arbauna yauman kene arbauna syahron kene arbauna sanatan kan karo kan arbauna kan berarti muhtamil iso wae patang patang puluh dino iso patang puluh wulan iso patang puluh tahun bahkan iso patang puluh detik kaya kan lu kan kadise kan muhtamil umum ngene iki kan umum secara umum kan ngono. Arbauna faqolan jurdawu sapa syarrahul hadisi penyarah hadis lam ya'lam orang ngerti or, lam yu'lam ora diwerteni diweruhi apa arbauna lafal patang bolo yauman apane dinoe ausanatan utawa taune jarene ahli besarai penyarah hadis sing nyarai hadis lho lafal arbauna kan sifat umum karo sampean iya nek patang bolo dino apa patang bolo tahun fadalilu man kola sur yung fakusala samarot utawi dalile wong kola kang ucap sopaman asuru yung fakusala samarot ing ucapan bahwa apa sur ditiup tiga kali iku kaulu ta'ala dari Allah ta'ala wa yawma yung faku fis suri fafazia mang fis samawati wa mang fil ab. Iki dalil iki. Sing ngomong sur ditiup tiga kali, dalil iki. Wa yauma yunfahu. Lan ing dalem dinane ditiup apa visuri semprong. Fa fazia jur kaget sapa man wong makhluk bisa samawati ing dalem pira-pira langit. Wa man lan makhluk fil ardi kang ana ing dalem bumi al ayata. Wa nufikha lan ditiup apa visuri semprong. Fa soi konjur kelenger sapa man wong bisa samawati. Ing dalam pira-pira langit waman lan makhluk fil ardi summa nufikha jur ditiup apa fihi sur ukhra kang liya
faidan nalikane ditiup fi ukhra hum utawi makhluk iku kiamun tangi yang duru nakale padha ningali sapa khalku. Amal qaulul awwalu anapun utawi ucapan kang kawitan. Ucapan kang kawitan rupane apa? Sur ditiup ping piro? Hah? Piro? Piro? Amal qaulul awwalu anapun utawi pendapat kang nomor siji ditiup ping piro? Ping? Ping? Berapa? Eh? Pacan dewi. Iku fasahu mongko luwih sohi. Li'annan nafkhata soiki krana sak temene tiupan kelenger wal fazailan kaget iku wahidatun siji. Dadi ping pira? Berapa kali sing sohi luwih sohi? Dua kali. Nggih. Karena tiupan kaget lan kelenger iku dadi siji. Wa daliluhu mutawi dalile ulama iku hadisu Abi Sa'idin Al-Khudri, hadisi Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu. Anau sa temene Kanjeng Nabi kok ala dawuh sapa Kanjeng Nabi, kaifa un'im. Kaifa hale kaya apa un'imu diparingi diseneng-seneng. Diseneng-seneng sapa ingsun. Wa sahibu suri utawi wong kang duweni sur iku qadil takoma. Temen ngemut sapa sahibu sur asura ing sur ing semprong. Kepo kaya apa dheweke iki apa? Dheweke iki seneng-seneng. Padahal malaikat Israfil ku wis ngemut jan. Wis kare nyebul tok fu. Suarane kaya apa meneh yo karo. Suarane karo kita ini. Wawa wadi an hale wong kang nyelehaken sam'ahu ing kupinge pengurune sahib asur. Wahanna lan merkungkungaken. Wahanna lan merkungkungaken sapa sahib asur jabhatahu ing bathuke sahib asur. Ngerti merkungkungaken kan? Ndangak ngene lho. Wis cangkeme ngene, tur ndangak ngene jan. Dikare apa? Kare nyebul tok fu. Wong mau ini trompet kan rototan gini kan? Teteh, teteh gini ya. Iya, masuk kan trompet teman. Iku lah ngombe es dawet ya. Ya sepengane roto-roto ya nupit ya ndangak ngene roto-roto. Umpama kono ana wong niup trompet mengisor ngene ya, ya memang ya ana ya cuma gak umum ya. Pernah niup trompet ah? Yang tadiru halin ningali sopo intidor. Yang tadiru halin nunggu sopo si sahib asur. Mata yuk maru ing dalam kapan yuk maru diperintah sopo sahib asur bin nafhi kelawan niup. Kari ngenteni itu ay siap-siap pisan pokoknya. Kari tiup langsung. Fakau lunjur ngucap sopo sahabat ya Rasulullah siflana asura. Kanjeng Nabi, sif kula aturi nyipati sapa panjenengan. Lana dateng kita asura ing semprong. Kanjeng Nabi terang njenengan terangaken modele semprong iku modele yen apa Kanjeng Nabi? Diterangno karo Kanjeng Nabi. Pakola lanjur dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam idza nufikha. Nalikane ditiup apa fisuri semprong tazalzalat mengko guncang orek apa al ardu bumi. Kaya tsunami? Woi, kenapa-apane tsunami mumingi? Kenapa-apane? Soale kiamat. Lah kiamat kenapa? Mala ainun ra'at wala udunun sami'at wala khatara ala qalbil basar. Kerungu gak tahu, gayae kaya ngono bentuke horeg iki mah lho. Nyawang tole gak tahu. Kaya endahe surga, eleke neraka. Kon mek bayang-bayang nonton kan, soalnya kan Gorontalo rono sampean nggih. Belum pernah ke sana. Lah itu alam gaib. Karo sampean, bentuke kaya apa? Oreke kaya apa ya karo. Wis pokoke tikel-tikel, oreke tsunami. Berde kaya wingi yang sing kaget. Ono apa? Ono apa-apane kon? Wis kon apa-apane. Aku ya melok kaget. Tumurun kaget jarene ya. Nek beldoke apa? Mercon ya gebur iki kaget mercon biasanya lewat ngambil kono arek-arek cilik ngono merconan sepedane enak ngono nggih duwur masuk kaget sepeda insyaallah
aku leren urip arek mlayu padahal aku leren tok kala apa-apa yo kan leren tok astagfirullahalazim ngene tok kaya buang ngejer ini kaya koyo nang kuping ini ngeciprat buang padahal kala apa-apa yo kan paling yo tak banting ngono ae yo kaget wong kaget lha wong kaget sok yo kan sembarang kali ris pokoke kecak ketemu ne. Iki ditakoni karo Kanjeng Nabi karo para sahabat. Kanjeng Nabi, ya napa sih kahanane semprong niku? Oh ngene. Nek semprong iku ditiup, bumi iki orek, tazalzalatil ardu. Oreke modele ya apa? Wes kon apa-apane. Tsunami modele koyo ngono sangari. Gempa 9, berapa? Ndak Turki wingi 10, berapa? Kon apa-apane. Kon apa-apane? Wes kon apa-apane wis. Umum latihan ngono ya ton pemah. Wong kula pun latihan bareng kon latihan ngadepi ngono kon. Enggak usah latihan. Ngoten, Pak. Iya. Paling pokok arek min haibatihi krana haibae. Krana isine sifat haibae si sur. Wa takun la ana apa ardu iku kal ihni kaya kapuk, kaya kapas almanfusi kang disebul. Bumi nang kaya kapas. Diawur-awur nang ngene. Nah. Watasiran lumaku apa ardu kal hawai kaya hawa kaya angin watahla lan umep apa albiharu lautan ngerti umep ya mendidi watakunu lan ono apa si ardu iku bahron bumi ya bahron iku lautan wahidan kang siji dadi siji rupa apa bumimu rupa banyu rupa segoro mana yang rupa segoro makanya elek-elek wong iku wong sing menangi dina kiamat. Kapan kiamat? Yo karo wong Kanjeng Nabi kan dikei weruh kok ya Muhammad mata saa kaya bejabe Kanjeng Nabi heh wallau wala bisa uap buyar lah yo wala bisa al-mas'ul bi'alama minas sa'il sing takon karo sing ditakoni padha gak weruhe iku maksude paham ah iya kapan waktune garo kapan kapan kiamat yo garo kiamat lo garo cuma tanda-tanda ya ke niki umat ini ngerti kan umat bengon pas ditampilkan oleh siapa? Ditampilkan oleh karo badal meteorologi dan geofisika. Wah, wow, kaya sing ngurusi gempa-gempa ngene iku, gambare iku masyaallah. Gambare to lho wis rada ngeri. Danyo iku meneh, kok ditampilkan dalam keadaan yang apa? Yang nyata. Wani kon melek. Wingi diceritakno bentuke neraka. Neraka iku apa? Padang ngene ngono ta? Neraka iku apa bentuke? Peteng. Peteng dadat. Panas pisan. Kono asine, Pak. Wate asih bareng kula apa? Kate ana asine. Binafaqalu ya Rasulullah, watakun lan ana. Watakun lan ana apa? Apa si ardu iku bahron wahidan. Wa ba'da dalika lan sawise mengkono-mengkono takunu bahron wahidan. Apa iku ma'an rupa banyu jami'an halis kabehane. Wa ma'ul bahri utawi air segoro, air laut iku yang fan, iku yang fudu. Udan mana rek? Wah, hujan lagi. Wa ma'ul bahri utawi air air. Wa ma'ul bihari utawi air segoro. Iku yang fadu nerus apa ma'ul bihari ilal ardi mari bumi. Mari rupa banyu kabeh terus neresep. Serasa puno. Hatta lanjam ko hingga ora tetep ala wajil ardi ingatasi dukure bumi apa maun banyu. Mari bentuke banyu kabeh suwijine dina maneh lanjut apa? Neresep. Hebat ya. Hebat kate ndasel. Kate ndasel barang. Dan nabi banyu ni jagung ae ndasel barang. Wis gak usah mesti kono ndasel-ndaselan. Terus sampean endi sampean? Hah? Nanti sampean, sing menangi kiamat, iku gulung kuming ya kan? Sing menangi dunia kiamat, kan mati kabeh kan? Terus gulung kuming,
Samarine iku 40 dino nafkhatu saniya utawa 40 taun ditiup maneh cukul brubus sampean ketok lu tangi. Sapa sing nangene iki? Ya, sapa sing nangene? Sira kafir. Sase gebore enak-enake turu ditangeni. Tangene nungku lu magrib sisan buka. Ha ngono ta? Jere wong kafir, ya jere wong kafir. Oh, dan maneh. Ngajine suwe dan ini. Mau sampai terawih. Kau salah loh ya, kau salah untuk kau nopo polo. Aku boleh bolanya, mantuk mari. Kau salah tidak tidak nopo polo, kau salah. Tapi kau tipek soi kayak pemane ya. Aku ngomongin lagi kadang tiga temenan lo, hari-hari. Aku ini sering ngomong nasi korek jauh ini. Kau salah loh, kau salah loh tiga nopo polo ya. Pengen nopo bang, bang kau salah. Tapi nanti pekso ya gak apa-apa. Ini itu kok nungguan. Ya. Ya kan jalo ya. Gak dipangan ya mubadir. Dipangan ya. Warek. Ini mau. Gara-gara koni ya. Takunu ma'an jami'an alam. Ya peko ala wajil arti ma'un. Walam rohatun. Walam ro'atun lan ora wong wedok murdiatun kang nyusoni illa zala kejaba ilang apa waladuha anake imro'ah an yadiha sangka tangane imro'ah saking kagete lho diuncalno anake mimii ketek koyo faja'ah teko kiamat kan faja'ah ngaget bareng krungu-krungu tuh kaget anake diuncalno bayine lho diuncalno cepok mantep mah, jelas. Nah, duncal no nang. Pira batete bayi yo, duncal. Hever hever pak, yo kelamben pak, yo karo. Wong panjene wong panik kan iso wae kan. Kadang ono wong kobongan, kobongan, kobongan. Dene mari adus kobongan, kobongan, kobongan di. Kak kelamben. No ae. Wa imra'atun lan wong meteng hamilun kang hamil illa wadu'at kejaba nglahirna sapa imra'ah hamil hamlaha ing bot-botane imra'ah min khaufi dalikal yaumi krana wedine mengkono-mengkono dina wan nasu hale utawi menungso iku takuno ana sapa nas iku sukaron iku padha mendem al-ra'ah kumbu sukaron nah sukaron padha mendem. Mendem apa? Ya mendem min haibatihi krono sifat haibaisi kiamat dalikal yaum wal atfalu utawi bocah-bocah cilik iku takunu ana sapa atfal iku syaiban iku wanen are-are cilik lho wanen meru kagete apa? Kagete dina kiamat padahal gak kerengu kaget kiamat ya akeh sing arek cilik wis wanen ya dewasa sebelum waktunya ku akeh saiki ya akeh malah ana sing arek wong tuwek gak wanen ana saiki arek sing nom-nom SMP SMA wanen san akhirnya rambut dikaya apa kiwi disemir sepatu semir oleh nyemir oleh oleh pokoknya gak semir ireng semir saliani saliani ireng pokoknya pelangi boleh? Oh boleh kecuali gak hitam tujuannya diantara nih kanggo pahlawan perang oh go tentara-tentara perang boleh ono tentara perang yang tuwek-tuwek supaya kelihatan muda oleh disemir ireng boleh? Boleh nama loro kanggo sing wis duwe pasangan. Iki bojo maksude. Wong nek ketok tuwek ngono. Nah, bojo nang wis TWS ngene. KSTW, TWS. TWS iku apa? Tuwa seru. Nah, nek STW kan setengah tu, setengah tuwa ngene. Semir boleh, boleh. Aman, aman. Iya kan?
ketok bojo sik enom kan seger. Nang ketok bojo wis wis watu ambekane Senin Kemis. Katuk dadakno wae. Ya sampe sing seger. Rambutnya putih bisa. Ya. Dikepang yo gak pantes. Dikuncit luru yo koyo Mbak Cuki. Ya gak pantes kelas. Ya semir ngono. Lah iki saking kagete wedine nanggone dina kiamat, arek-arek cili-cili wanen metuane beruban. Wa kullu makhlukin utawi kabeh makhluk iku malikun, iku halikun padha mati. Illa hamalatal arsy. Kejaba malaikat kang jaga arsy. Wajibrohil lan malaikat Jibril. Wa Mikail lan malaikat Mikail. Wa Israfil lan malaikat Israfil. Wa Izrail lan malaikat Izrail. Iki sing gak mati. Peritahan lan ban. Kemajene idine Allah kaya ngono. Iku sing idine pangeran. Dadi sing gak mati sapa? Mikail, Israfil, Izrail, Jibril. Terus Hamalatul Arsy. Sing jaga ars. Fainahum krono satemene Hamalatul Arsy lan kabeh iku layamutuna ora padha mati sapa kabeh. Sumayakmuru njur perintah sapa Allah taala. Israil ing malaikat Israil. Ayak bido ing yenton jabut sapa Israil arwah haulai ing ruhe mengkon-mengkono kabeh Hamalatul Arsy, Jibril, Mikail lan Israfil. Wayak bitunjur jabut sapa malaikat Israil arwahahum ing pira-pira ruhi malaikat kabeh Hamalatul Arsy, Jibril, Mikail lan Israfil. Akhirnya dijabut kabeh termasuk sing niup semprong barang di dijabut nyawane. Wa fi riwayatin lain dalam siji riwayat yajiu bali apa al-khitabu khitab minallahi taala sangga Allah taala. Fal yamut mongko yektine mati sapa Hamalatul Arsy wong malaikat kang jaga ars. Fayamutu nanjur mati sapa kabeh bidinillahi taala kelawan idine Allah taala. Faya bekonjur tetep apa al arsu ars muallakon ha muallikon khale gumantung fil hawai ing dalam awang-awang. Sumaya ciunjur bali apa al khitabu khitab ila Jibril maling Jibril. Wa Mikail lan malaikat Mikail wa Israfil wa Izraila. Mutu sama sing kitab iki. Sing ngomong iki apa? Gusti, Gusti Allah. Dudu sing mateni mau malaikat Israil, tapi langsung kitabnya langsung dari Allah. Mutu, mateo, matio. Isdet ya sapa sira kabeh. Faya mutu nanjur padha mati sapa kabeh. Halaman 17. Bidinillahi ta'ala kelawan idine Allah ta'ala. Fama bagi anjur ora tetep alal ardi ngatasi bumi wassama watilan pira-pira langit sopo ahadun wong siji wairullahi ta'ala kelawan salian kang saliane Allah ta'ala. Kabeh mate kabeh termasuk Israil ya mate, Israfil mate, kabeh makhluknya Allah mate kabeh. Ini menunjukkan yang ayat ke apa ayat ini? Kullu man 'alaiha fan. Kabeh makhluk mate kabeh. Mate kabeh. Kon, mau bakal mate. Zaman kan camat-camat semua ini calon mati semua. Semuanya camat. Pak camat. Sihat-sihat Pak camat ya. Sihat Bu camat. Kan kabeh. Pasti akan ngijipi arane mati. Sopo sing iso mati? Kaono pangeran to. Umpama pangeran ijenan kesepian enggak? Mboten. Ada kesepian bareng lapo. Jeje karo menungso sampeyan ijenan. Sampeyan omah ijenane lho glawung-glawung. Aja ta ijenan nanggone pondok, nang omah iku lho. Hawu-hawu. Nyawang etan ngulon gono wong blas. Ape masak, kono sing masakno, ape mangan apa sing dipangan. Kowa, kowa ya. Nabi Adam kurang apa? Nyambut gawe, sekade nyambut gawe. Kesepian. Kesepian Nabi Adam. Dikai panganan swarga. Kurang apa ya? Wis kade nyambut gawe. Kade gawe formulir pendaftaran. Gawe formulir daftar-daftar nang ndi ngono kae.
langsung teko dhewe. Pengen Kentucky langsung ono. Pizza ono. Panganan kesukaanku pizza. Terus anu apa iku? Es dawet langsung ono. Lho, edegan. Krentek tok lho ono. Kadang nyambut gawe. Panjene dikae dicoba ngono. Sifate menungso iku gak iso ijenan. Karena dijadikan bentuknya iku masyarakat ijtimaiyah. Bentuk masyarakat yang sosial. Kesepian dong. Akhirnya jalo apa? Jalo ewang. Ewang sing gak podo dekne. Dijadikan dari mindil i adla ihil yusro. Songko iku bekas sebelah sebelah kiri. Mangane iku bekasmu iki dikuang nanti kan sampean gak weru. Ternyata dikuang nang pondok wedo oleh koncoe dewe kan karo. Pejuang cinta. Wah, murah mare ngalor ngidul. Kelutik oleh tonggoe dewe. Jejer oma bisa. Ya Allah, tadi nang terope tadi siji two in one. Enak kan? Masae bocepol buri wis enak pol. Enak seru. Wis kate akeh-akeh sing ewang berhasil dadi siji. Tipele konco dhewe. Ya Allah, tonggo bisa. Saman ben kok gak ngomong nek elek piye nang aku lho ngono. Aku lak asine kat ben seneng sampeyan. Oh, ngono gaya lah ngono ya. Kat biyen asine kat nyawang-nyawang sampean ben aku lebih seneng sampeyan. Gayae. Nabi Adam ya, kurang ngopo Nabi Adam. Nabi Sulaiman, kurang ngopo Nabi Sulaiman. Sangare koyo ngono. Dikai bojo akeh 1000. Nabi Sulaiman. Bojo Nabi Sulaiman 1000. Bojo Nabi Daud piro? Bojo Nabi Daud iku 99. Pernah disindir karo malaikat. Wis duwe bojo 99 kepengin jangkepi 100. Lah sing siji iki 100 iki iku bojone prajurit dene. Disindir karo malaikat. Daud dalem. Iki ana wong kurang ajar iki. Ya napa? Sinten-sinten? Ana wong duwe wedhus akeh 99. Sik kepengin njaluk weduse kancane supaya iso jangkepi 100. Oh, kurang ajar niku. Jerene Nabi Daud ngono. Kurang ajar niku. Kurang ajar nggih. Nggih kurang ajar niku. Dan Nabi Daud mikir. Nih, iki lak ngomongno aku. Ngomongno aku iki. Aduh, kasih tak akhire. Wis 99 kepengin jangkep 100. Nabi Sulaiman, 1000. Wih, 1000 ngeri ya. 1000. Hebat, hebat, hebat. Sedino 100. 1000 sedino 100. Pengen aku. Pengen. Sing wedok kakir kepengin. Aku enggak rela kalau menjadi madu. Wah. Aku enggak rela di madu. Iku wedok. Kone titok-titokan akeh ya. Walana siji, bojone teluan. Kaya kan kepengin ngono no. Kayae waya gak gelem ya. Bene salah sijine sampean iki. Ono sing dadi anggota dewan. Oh gak salah siji, salah kabeh wae, salah kabeh. Ono dadi dewan. Ya. Terus sukses. Gurung rabi. Tapi gurung rabi. Gurung rabi. Terus ketemu kancamu lawas biyen. Areke wayu. Biyen iku primadona nang pondok. Terus ketemu sampean, suwe gak ketemu. Sampean gak untuk umpama sing perempuan iki mau ngomong Assalamualaikum, temen ganteng erek ngono. Sampean ngono jaim atau gimana? Jaim? Waalaikumsalam. Ngono toh? Ngono toh? Enggak ya? Enggak. Karena numpak pajero bisa. Pajero biru. Panas jopen jeruk.
Ya. Iki luar biasa pangeran. Gak di kancani sapa wae, Allah iku mampu. Allah itu bisa. Langit sangare ngono. Pangeran gawe kade cagak. Kantu mana? Cagak langit nah, longsor. Ayo. Adumon kan? Adumon. Gunung meletus, Pak. Lah ini meletus iku wis wayahe kok. Gunung kono masae. Malah kene untung-untungan, dikene gunung sing arane Jabali Kofin, ya kan? Gunung Kof. Gunung sing gak ketok moto. Wingi kan? Gak ketok moto, sampean. Gunung Semeru, Pak, meledok. Wis panjenengan wis panjenengan meledok. Sampai ngurekno langit. Wah iso. Malah biyen ana raja nemen koplake gawe ondo. Nakhudu sulaman. Aku ape gawe ondo? Kanggo apa? Kanggo mateni pangerane Musa. Panjene wong gak waras. Gawe ondo kanggo apa? Mateni pangerane Nabi Musa. Wah, tambah deres iki rek. Ngaren kepeng. Wis arek wis. Wallahu alam. Bissawab.